kaliyan Subo Manggolo ingkang sampun kepareng hananuntun kiraping penganten Raden Mas Redyanto ingkang minangka Subo Manggolo Kanton cakrak prabawane Hanuraga hananuntun kiraping penganten kinarya hananuntun murid samangkin Lestang kuning sedya gesang bebrayan tumraping penganten Ijin nama saged mudhutaken keluarga ingkang tansah manggih bagya ingkang sampun pitados minangka juru sumbuga tama ing madya mangkon tarsa para ingkang sampun bepisanan inggih Bapak J.P. Hendar Bestono liwat Ibu Raden Ayu Esra Dayanti Sosro Negoro Dasar dari Bapak Priyanto liwat Ibu Prasasti Susi Lestari Sarta Mugo Sanggit Tansah Jumurung Dungo Kasuri Tatari Polopromo Penganten kekalih ingkang moderaken damel sampun ingat-ingat Ibu Kriswanto liwat Ibu Herawati Kartikajono ingkang tansah paring pewarak paring jangan murid samangke kinarya tulodo tumraping penganten kekalih ingkang lumaksa mujuing dampar rinenggo ayat para keluarga ing keluarga penganten takut keluarga penganten pumikat satu arep lumaksa ayat kiraping penganten lumaksa mujuing dampar rinenggo dan sampai keluarga ingkang sampun arep tansah jumurung donga ingkang sampun purna hamentasi karya punten atur parapuran dumateng penganten kalih liwat Rama lan Ibu Wataro kirabe pogedero sabon marekon wargo meniro watara wasil Purna hamentasi